Mbah, jare kowe mbiyen nek perang apik. Kowe mbiyen nek nesu apik. Mbok putumu dicontoni nek nesu piye, Mbah? Aduh. Wah, aleman. Oh, werku durung tak ajar kowe. Werku durung tak tatone terus kowe. Simbah kok yo malah wetenge dipejet ra iso ambegan. Wah. Aduh. Kene Betari Dur karo Bathara Kala bebarengan karo Wisanggeni wani ikhlas mati disiki sing gerang ming labu karo sing tuwa. Jaluki putune kok ora mangkat yo. Ayo, Sawarga cekel. Kok tak delok napase wong jago perang biyen ngono. Agage. Kake mangkat to. Ora mangkat aku ora sago. Mangku bariku sing dadi ratu nang Gestina. Agung mugi ngayomana marang Prajing Ngastina sak kukupanipun Koko Prabu Indrawati sawetawis Rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwaraka jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat Nggih, Yayi. Sakarangkung bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati dumbi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Kalimataya ing Ngastina. Asung paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka Kunjuk Sandhapada Paduka Yayi Prabu. Kadang kula Yayi Prabu punta ing Ngastina. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Sri Bathara Kresna kawula nun nggih sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing Dwaraka dinten sak mangke menika Yayi miwa Koko Prabu duwin penemban curiga nata sawetawis rawuh jengan dika kakang penemban ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngastina kakang penemban curiga nata jagat wajisaning Bathara Wayah Bathara jagat Pati Indra Jala Dewaku Yayi tansah pinayunganing kawidadan ing sami kula sawanipun ingkang raka ing Cemara Sewu tansah pinayunganing kawidadan ing sami kula sawan kula tebih saking rubeda namung kepareng ingkang raka ngaturaken pudi astawanipun ingkang raka mugi kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Koko Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa kula pundi sarta sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantu ngersa Paduka Yayi Kalimataya Kresna kakangku aku ngaturake basa aku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Yayi Werkudara ya tak tampa sadhi ngabektaripun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Yayi Banjar Jungut ndagegem dadi age jimat curiga nata kakangku aku ngaturake basa aku katuro ya Werkudara sadhi ngaturake bekti kelawan pun kakang wis tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Dagegem dadi age jimat muni padha lenggah. Werkudara ya ora kepenak. Ya, Werkudara. Kaya wis prayoga wrapanipun Kakang ngono ndatul ya Prajing Ngastina. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Sri Bathara Kresna, tuwin Koko Prabu Baladewa. Ya ya Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, Janaka ndak tampa. Ora lihat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ning Praja Ngastina Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ya ya Yaya Dipati naku lan Sadewa wis ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana ya nek kula Sadewa wis ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula
pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Nun amit pasang Kalimantabi tinebina iki lho duni dumawa ing tawang toang. Koko Prabu. Sepinten to kalepatanipun ingkang rayi. Dene kula wantun hamboyongi dhateng Rawuh Paduka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna tuwin kakang Penemban Curiga Nata. Wonten ing negari Ngastina titik lenggan sak mangke mboten lega raos sing manah menawi dereng wonten wiyos sing pangandika Paduka kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Puntadewa ingkang wantun cumalena amboyangi tedhak Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih wonten madyaning negari Ngastina Koko Prabu Yayi. Semengko anggen kula ngabiyantun ngersa Paduka Yayi Prabu Kalimataya ing Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik pengajaping manah kula daya-daya ing ngroko nampi sabda timbalanipun Alindra ing Ngastina. Wonten menapa? Dene kadingaren teka Paduka ngawontenaken pepanggihan ingkang benih kelanadat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna. Nanging menawi wadhi tumraping para kadang sentana monggo kula kanthi manjing saklebeting kedhaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing Dwarawati Yayi Prabu Kalimataya. Yayi Prabu Punta. Tebih saking pertapan ing Grojogan Sewu ingkang wigati namung mastuti dhateng sabda tama nalindra Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang raka pun curiga nata. Kejawi kula nampi sabdanipun kadang kula Prabu Kalimataya negari Ngastina mriki. Ingkang saking menika daya-daya kula cemadung dawuh. Ingkang raka ing Cemara Sewu nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tawa Paduka Yayi Prabu Kalimataya ing Ngastina, Yayi Prabu Puntadewa. Andra ingkang puspita. Asiring samirana mri sekar kadu naning diyo bom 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 bin sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana Koko Prabu. Dene riki lenggan sak mangke kula wonten amboyongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu esti ning manah namung badhe ngaturaken gegembolaning raos ingkang sawetawis sampun lo rembak kalian para kadang Koko Prabu sakpurnaning Barata Yudha Jaya Binangun Kurawa sampun ludes keles tanpa sisa. Guguripun Kanjeng Koko Prabu Duryudana satemah negari Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun Puntadewa sakadang. Namung semanteno wiwit rumiyin mila kula sampun munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu bilih perang ageng Bratayuda menika mboten sarana anggen kula milik dhateng kadonyan tuwin derajat pangkat negari Ngastina namung netepi dharmaning titah swanta ingkang sampun sinampiran kewajiban inggih menika ambrasta angkara murka
inggih kanyatan kamurkanipun Kurawa sakadang kadian menika boten saged sirna menawi boten sareng kalian ingkang sinandhangan. Nadyan kanthi kepeksa ingkang rayi ngawontenaken perang ageng Bratayuda. Berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu, nadyan Pandhawa namung gangsal ewadene saged amangrurah satru murka inggih menika para Kurawa. Satemah tumpes tapis datan posisa negari Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun Kunto. Namung Koko Prabu, gandheng kula menika sampun keladuk yuswa. Kula menika sampun boten milik dhateng derajat pangkat miwah kadunyan. Mila nadyan tembe sawetawis anggen kula ngraosaken kamukten negari Ngastina, dinten sak mangke Koko Prabu kula sampun sarembakan para kadhang. Bilih kula nedhi lengser keprabun. Kula nedya nilar kamukten menika kala wau tuwin negari Ngastina menika badhe kula paringaken dhateng putra wayah para Pandhawa Koko Prabu Siang Pantara Ratri Hamung Cipta Pukulun Tung Kanono Liwan Kaheksi Milo Katur Kang Condo Mane Sasa terageng kulun sumembah ing ya jagat mangestu kula wayah Bathara jagat nun sewu yayi. Sawetawis ra dikejut ra sing manahipun ing Ngroko Indrawati. Sasamunipun Paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau saestu kumesar manahipun ing Ngroko Indraraka. Krana saking menapa? Negari Ngastina ingkang dipunrebat sarana utahing Ludira pecating nyawa ewadene sak mangke dereng danguke mawon anggen Paduka lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Tumunten sak mangke badhe lere keprabon. Apan mekaten Koko Prabu menapa ing sampun kula dawaken kan para kadhang lan semunipun para kadhang ugi sarujuk kan pemanggihipun ingkang rayipun Kalimataya. Yayi, kula wonten timbalan ing ngadhawuh. Jernyatanipun menika sampun sabdanipun Alindra ingkang boten kenging wola-wali, malah samangke sampun wonten wiyos sing pangandika Yayi Prabu wonten ing madyaning Datulaya tan mandhe sampun kapireng dateng sakataing para nayaka punggawa ingkang sami ngabiyantara madyaning pasewakan menika. Mila babakan perkawis menika kedah dipun lampahi. Inggih Koko Prabu, mila kula badhe nyuwun pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu sinten ingkang trep minangka dados nalindra wonten negari Ngastina. Koko Prabu Baladewa, nggih. Kakang Curiganata prisa piyambak? Bilih Yayi Kalimataya Ngastina nedya lengser keprabon. Lho la iya, pun kakang malah lagi mikir. Ing ngatasé lagi Sedina dadi nalindra negara Ngastina lha kok wis lengser keprabon. Mongko dawuh Yayi Prabu Kalimataya. Sapa wae diwenangake minangka dadi nalindra ning negara Ngastina? Kresna, wonten paring dawuh. Yen miturut kadhangmu ing grojokan sewu dudu sapa-sapa ingkang pantes lenggah dampar keprabon ing Ngastina? Kejaba peranganing para Pandhawa apa Werkudara apa Janaka apa Nekula apa Sedewa sebab dikepiyekno wae Werkudara Janaka kuwi melu ketayalan ngrebut negara Ngastina saka tak pangwasaning Yayi Prabu Duryudana. Mekaten Koko Prabu, ya mula wektu dina iki sapa kadang Pandhawa ingkang mbok tanting gelem ngenteni sarta lenggah dampar keprabone Ngastina? Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Kalimataya bakal lengser keprabon. Apa Yayi bakal gelem minangka dadi ratu? Ora. Werkudara.
Baladewa kakang kuwi. Cekak aos nggonmu munjuk aturan saling Yayi Kresna. Kok kowe ora kepengin gelem dadi ratu? Monggo Yayi Karimatoyo wis pasrah perkara negara iki marang sapa wae. Yen Werkudara sing dadi ratu ning negara Ngastina, pranatan Ngastina bakal rusak. Lho, bakal rusak dasarmu apa? Aku kuwi duwe hukum dhewe. Monggo aku ora tau manut pranataning hukum negara yen hukum dipasrahke Werkudara. Sapa sing utang nyawa disaur nyawa, sapa utang getih disaur getih, sapa utang bondo kudu disaur bondo. Monggo hukume Werkudara ki mateni. Kuwi dadi pegaweanku saben dina. Sapa sing luput tumraping negara ora san dadak kakian gunem tanpa guna. Yen dipasrahke Werkudara mesti bakal tak pateni. Yen aku dadi ratu, monggo aku ora iso tata krama, aku ora iso unggah-ungguh. Ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Nalindra kuwi dadi patuladaning para kawula. Yen ratune ora iso ndodhok, ratune ora iso lungguh, ratune ora iso tata krama, apa ora rusak negaraku? Luwih-luwih babagan hukum. Yen aku nggunakake hukume Werkudara, suwe-suwe bakal entek. Kawulaku mergo padha luput tak pateni, mergo padha luput mesti bakal nampa pahukuman saka aku. Wo ngono ya. Ora ya bener ngono kok. Hukume Werkudara kuwi wong mateni marang sapa padane, yen luput mesti dipidana pati karo Werkudara, mergo kuwi dadi pambegane Werkudara. Yen nganti dadi ratu mesti ora prayoga kedadeane. Monggo Werkudara kuwi ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Monggo Werkudara kuwi utawa Nalindra kuwi dadi patuladaning para kawula. Yo. Mulyan kowe ora gelem dadi ratu wis bener. Kanthi dasar karo mengkono, kowe wis patut yen to ora perlu dadi Nalindra negara Ngastina. Kaka Prabu. Nggih. Menawi Werkudara mboten sagah minangka dados Nalindra wonten negaring Ngastina, sakmangke namung kantun setunggal. Inggih menika calon lenggah dampar keprabuan ing Ngastina. Mboten sanes kejawi namung kadang kula pun Arjuna. Bosik. Bosik. Mula sing tak tareni mau Werkudara dhisik. Mergo nek nganti kowe nyalonake Janaka dadi Nalindra negara Ngastina, aku sing ora mathuk, aku sing ora gathuk. Liripun kados pundi? Ya bener, Janaka kuwi wong kondang kaluka. Sapa wong jagat iki sing ora ngerti karo Janaka? Dasar langing jagat lan curing bawana, turta kesinungan Dewa Sura Sekti kalintang jayaning perang. Janaka kuwi kadigdayane ngedap-edapi. Mula negara nek dicekel Janaka bakal tentrem. Mergo negara ora bakal ketekan parang muka. Ora ana wong sing bakal wani njongkeng kawibawane Janaka yen Janaka dadi ratu. Inggih. Ning eleke sisi. Amunipun menapa? Prawane rusak kabeh. Liripun kados pundi mekaten? Lho, si Adi apa ora ngerti to? Coba to gagasan. Janaka kuwi wonge tukmis. Monggo Janaka kuwi wonge nglono. Tegesipun nglono kados pundi? Tegese nglono kuwi Janaka ora tau betah ning omah. Seminggu ning omah, telung sasi minggat. Sesasi ning omah, setengah tahun minggat. Kuwi pambegane Janaka. Monggo kuwi wis dadi watak. Watak kuwi beda karo watuk. Yen watuk kuwi ditambani mesti mari. Yen watak kuwi bakal ginowo tekaning pati. Inggih. Lah monggo nek nganti Janaka iki dadi kadampar sesasi ning kedaton, telung sasi ninggal praja. Telung sasi ning kedaton, nganti setengah tahun ninggal praja. Apa ora bubras langkah kahanane negara Ngastina? Luwe-luwe yen Ngastina kuwi ning tukulane wong sing ayu, wong sing apik, wong sing becik. Janaka kuwi ora tau gelem keri. Monggo aku gagas Janaka kuwi rambuté wis werna loro kok. Anggrene ning wong wedok kok ngincenge. Nggih, Kakang Prabu. Lah kuwi dasar kanthi kaya mengkono aku ora cocok, aku ora mathuk, aku ora gathuk. Kakang Prabu. Menawi mangke kula sampun dados Nalindra, kula mboten kepengin rabi malih. Belgedes. Kaya ora ngerti pambegamu, hm? Kaya ora ngerti watakmu. Kowe matur kaya ngono kuwi ngarepe mun Kakang kuwi ra ming digo abang-abang lambe. Ning jane kreket-kreket lan karekatmu ora kaya ngono kuwi. Niatmu ora kaya ngono kuwi. Wis to, saiki tak itungi, bojomu kuwi pira? Nggih. Kathah. Mongko wong dadi ratu kuwi entuk mengko garwa pira wae? Wis nek kowe dadi ratu mesti tambah. Nggih. Mongko anakmu ting klecek ning ndi-ndi? Nggih, Kakang Prabu. Nggih. Menawi kanthi dasar mekaten kula mboten dados Nalindra kemawon mboten menapa-menapa. Tur dasaripun tasih kathah wayah Pandhawa ingkang sembodo. Tuwin tasih mudha. Tasih saged ngulir budi
tuwin ngasah kadewasan. Lah iki malah aku gathuk tembunge Janaka ketok mung kaya ngono nanging tumrapun Kakang ing Grojogan Sewu. Aku matuk, aku seneng karo tembunge Janaka. Tegese napake kamulyane marang anak putu. Wis. Saiki kewajibane Kresna. Sapa antaraning anak Pandhawa sing isih urip utawa putu Pandhawa sing wis lumagang dewasa lan wis pantes nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara kuwi sapa kaki? Iye, Kakang Prabu, Yayi, kula wonten paring dawuh. Sawetawis kula badhe cariyos dhateng resanipun Maduka Yayi Prabu. Inggih babakan menapa? Mangsa kala ingkang sampun kula temtokaken nalika semanten kula menika sampun nampi sasmita. Saguguripun anak kula ing Tanjung Anom pun nabi manyu. Nalika semanten kula nampi sasmitaning Jawata bilih ingkang nampi wahyu kalindran menika Abimanyu. Namung kewawon Abimanyu mboten lono gesang wonten ing jagat kasambuting rana Madyalaga wonten madyaning Prang Barat Ageng Bratayuda Jaya Binangun. Wekasan Abimanyu gugur. Inggih. Tumunten Jawata merpeki dhateng kula. Jaran manah kula kuwatos. Manah kula kuwatir. Benjang sinten ingkang badhe gumanti Prabu Negari Ngastina dene Abimanyu sampun kampuping rana Madyalaga. Sang Hyang Jagat Kanika Putra, Sang Hyang Pukul Narada nalika semanten paring dawuh kalewan aku, Kresna kowe aja kuwatir. Sabab wis pinesti sesuk ingkang bakal nerusake sejarah negara Ngastina kuwi ibu metu saka Wirata wondene bapakne saka Pandhawa. Ngaten Yayi. Mboten ateges kula badhe muktekaken dhateng turas kula mboten namung nyatanipun mekaten. Mbok menawi menika mboten sanes kejawen namung wayah jengan dika Yayi Prabu inggih menika wayah kula pun paripurna inggih parikesit Yayi Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraket nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya ngong kurdha kura rek kagiri kiri runanggana magawi gelar Kakang Prabu, menawi tetelo mekaten kula namung jemurung dederek namung menapa inggih parikesit saged lan tuwin sembodo anyekel dhateng kendhalining Praja Ngastina. Jernyatanipun parikesit menika tasih mudha tumaruna Yayi. Menawi wonten nalindra ingkang tasih maduk mudha, mongko sampun katetepaken dados nalindra menika kedah wonten ingkang momong. Kedah wonten ingkang momong tuwin ingkang mangku dhateng nalindra menika kala wau. Lajeng sinten ingkang kajibah momong dhateng parikesit menika Kakang Prabu? Miturut naluri ingkang sampun katetepaken dening para Jawata. Gandheng, wiwit rumiyin mila nalika Kurawa tasih gesang ingkang tansah ngayomi dhateng para Kurawa menika Kanjeng Kakang Prabu Baladewa inggih Kakang Curiganata. Mila dinten sakmangke Gandheng, Kakang Curiganata menika tasih sugeng. Samangke ugi kedah nampi kewajiban inggih menika mangku dhateng pun parikesit. Tegesipun Kakang Curiganata menika ingkang tansah memanuki dhateng tingkah lampahipun lan ngawatawati dhateng tingkah lampahipun parikesit anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Gusik Kresna, kula wonten maring dawuh. Aku ki wis tuwek lho Kresna. Aku ki wis ora muda meneh, aku wis mapan ana ing pertapan Grojogan Sewu. Wong wis padha nyebut aku ki penemban Curiganata. Mbok ya aku tak leren, aku tak ngaso. Menehi kalau gerangan karo sing enom-enom ku ya aja aku kok nek ta kewajiban supaya mangku karo bar kesit. Kakang Prabu, nggih. Menika sampun dados kodrating jagat menawi Kakang Prabu mboten sagah. Ateges Kakang Prabu menika nyelaki dhateng panguwasaning dat kamurweng dat menika badhe saya gedhe dosanipun. Menika mangke saya mboten prayogi Kakang Prabu. Lah dadi kudu aku. Inggih, wah ya wis.
nek pancen pinesti kudu pun gagang aku manut ning aku njaluk. Panjenengan nyuwun menapa? Aku njaluk karo Yai Prabu Ndorowati. Aku gelem mangku karo Parikesit. Ning aku njaluk nadyan saiki Kurawa wis ludes keles tanpa sisa. Kurawa wis ora ana. Kurawa wis padha tekaning pati. Ning turune Kurawa kengisih akeh ingkang bakal dadi telik Mangindrajala trubusaning satru. Marang Parikesit putuku. Mula aku njaluk karo Kresna. Aku gelem mangku Parikesit menawa dadi narendra negara Ngastina. Ning aku njaluk turuning Kurawa lan turuning Pandhawa kudu rukun, kudu rukun. Ingkang kena dielekake manunggal tatunggalan dadi siji ning negara Ngastina syukur bagi. Nanging yen wangkot wangkal isih kepengin males lara wiranging wong tuane peranganing anak Kurawa apa putu Kurawa sing padha ora trima patining para sata Kurawa ya wis wajibe kudu dipidana. Ning sing isih gelem dijak manunggal didadekke siji, aku pengen Ngastina iki tentrem, aku pengen Ngastina iki ayem. Dadi kewajibanku nggonku ngomong Parikesit kuwi ora ketayalan mrana mrene mergo negara ora tentrem. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara. Nggih. Metuon jawaban dhisik. Apa arep ki Kresna kakangku? Putu-putumu klumpukna kabeh. Yo. Dawuhna ngendikaning Kakang Curiganata. Kinen ngrondani negara Ngastina yen to ketemu marang tura sing Kurawa utawa putu Kurawa dijak manunggal ewadene ora gelem Kakang Curiganata wis paring dawuh kudu disembadani mula kok tak paringi Purbawasesa. Kresna hakangku ngestu wada. Curiganata hakangku Kakang Curiganata aku njaluk pamit metu njaba nglumpukke putu-putumu. Ya Werkudara. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Ming kuwi wae penjalikku. Supaya Ngastina tentrem, aja nganti ana untran-untran sing tukul saka trubusaning mungsuh. Ya ngestoki dawuh Baladewa kakangku. Dawuh. Putumu ingkang wis pinilih bakal gumanti keprabon ana negara Ngastina. Inggih Koko Prabu. Bumbung tanpa kepindhan. Mugi-mugi anakku Abimanyu marem jenjem anggenipun mapan wonten ing kasuwargan. Nyumurupi turasipun sak mangke nyambung sejarah negari Ngastina. Dimas wonten dawuh. Yayi wonten dawuh Koko Prabu. Kaslak mboten jenak. Rang sing manahipun ingkang Raka Indrawati. Lilan ana dinten mangke kula nyuwun pamit. Kepareng paduka tedhak dhateng pundi? Kula badhe sowan wonten ing pertapan Saptawarga, sowan Kanjeng Eyang Matswapati. Inggih. Amethuk dhateng wayah kula pun paripurna. Inggih Parikesit. Badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi tetelo mekaten kula namung jumurung kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Kliyan ana kula nganti ngrayi ing Bono Keling pun Arjuna Dimas Janaka wonten dawuh. Derekna tindak ing Koko Prabu Ndwarawati kula nuwun ngestaken dawuh. Ayo Nyai, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Nuwun sewu. Ndadosaken kaget raos sing manahipun ing abdi pun togok. Ing atasipun kula menika namung abdi, kula menika namung batur. Mboten kadosa dinten menika, lha kok kula dipun caketaken anggenipun sowan. Tokok wonten dawuh. Sinuwun Prabu nimbali dhateng abdi pun tokok. Ngertiyo. Yen to wektu dina iki tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandhuking Karna. Yen to Ngastina bakal ana jumenengan Nalindra anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya.
bakal gumanti ke Prabon ya kuwi ora lali kejo bamum ingkang bakal jumeneng nata ana negara Ngastina tanono lek kejo bamum Raden Parikesit go wonten dawuh ujaring para sepuh kang padha ngandhake ento aku Prabu Sawarka ing Raju Trisno iki sih turun Prabu Bomo Narakasura tegese isih ana sambung getih antaraning panjenengan ingsun kelawan wong-wong Ngastina luwih-luwih Kanjeng Eyang Dwarawati ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna nggih lajeng gok bareng tak pitung-pitung ngala apa yen to aku nyengkuyung marang jumenengane si Parikesit sinambi nyaketake pasduluran nuntumke daging sing renggang balung sing pisah aja nganti dikiwakake Raju Trisna muga bisa direngko minangka kadang dening ya kuwi Yayi Prabu Parikesit ing bakal jumeneng nata ning negara Ngastina lung lagi iki lho awak dhewe ditimbali biasane ditimbali ratu iki dijak mrono mateni sapa dijak mrono ngrangket sapa iki kok malah duwe Pak niat sing apik niat sing becik ya wajibe awake dhewe bersyukur ora sang dadak matur werna-werna apa sing dadi dawuhing sinuhun Prabu Sawarka kuwi terus diestokke terus panjenengan kersanipun lumpukno glondong pengareng-areng peni peni raja peni guru bakal guru dadi pirang pedhi pirang gerobak aku ora bakal owel kesugihan negara ing Raju Trisna iki tumpuk undung Pulungkang Songko kuwi aja wedi kangelan kok. Mas Picis Raja Prana wulu wetu sing saka negara Raju Trisna mengko bakal ndaturake marang Yayi Prabu Karikesit kinarya srana tandha tresnaning Prabu Sawarka marang Nalindra ing Ngastina Yayi Prabu Parikesit kok. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ram kang tuminga ngong ram kang tuminga dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaruing sinten ingkang mantun minggah datul ya negari Raju Trisna kejawi namung Radyan Kertiwindu dah nyang swela miwah sang Dursabala dumrajak tanpa laraban mangayun ngersani nata Prabu Sawarka kaget mengisan nata ing Raju Trisna Kumulung mangung siring soto Kurawa kambah ungke srukatite ngok merut layut sagung proratu ong lho sapa iki dumrajak tanpa larapan ngadhep ning panjenengan ingsun kowe kawula saka ngendi yen pancen kowe priagung priagung saka ngendi nggih dipun tepungaken kula menika namung kawula alit negari ing Raju Trisna wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika namipun Kertiwindu seniwun Kertiwindu lho nggih kasinggihan menika kadang kula menika anak kula pun dhanyang swela tuwin menika anak kula pun Dursabala
Gerti Windu dah nyang Suwila Dursabala. Nuni nggih kasinggihan mekaten. Wigatine apa? Wis sowan ana ing negara ing Raja Trisna. Sepisan kula ngaturaken mabekti dungkap angka kalih. Wiwit saking Jawi kala wau kula sampun sumerep panjenenganipun Sinuhun Prabu Sawarka menika tata-tata nglempakaken bulu bekti miwah glondong pengareng-areng. Menika nuwun sewu badhe tindak dhateng pundi? Gerti Windu, wonten dawuh. Ngertimu apa? Iki perkara ning Nalendra, dudu perkara ning kawula. Nuwun mapunten, namung kepengin ngamuningani kemawon. Yen pancen kowe pengin ngerti, glondong pengarang-arang guru bakal guru dadi peni-peni raja peni mau bakal tak aturake marang Yai Prabu Parikesit. Ingkang bakal kajumenengake nata ning negara Ngastina. Tandha tresnaku aku ki anak Prabu Bama Narakasura. Kanjeng Eyang Kresna kuwi banget gone caket kan para Pandhawa mula ora aneh yen aku bakal nyambung sedulur nyambung pemitran kelawan Yai Prabu Parikesit. Ngaten to? Iya. Nuwun sewu. Sampun nginten kula menika badhe memulang nanging menapa sampun trep? Lho. Wis trep piye? Nuwun sewu, menapa mboten nami panjenengan menika badhe soroh pecah utawi soropati wonten ngersanipun para Pandhawa? Gusti, kowe aja ngawu gawar ngawur. Lah kok dadi kowe wani ngucap kaya mengkono? Inggih, amargi nuwun sewu mbok menawi panjenengan dereng mangertos cariyosipun. Menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe dedheple dhateng Nata Darawati ingkang eyang, menika nuwun sewu panjenengan menika sami kemawon caket kalian mungsu. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Kanjeng Eyang Darawati iki pepundhenku. Kok dadi kowe wani nyebut yen to Kanjeng Eyang Darawati iki mungsuku? Cariyosipun mekaten. Kares nuwun sewu kacarita nuwun sewu sedanipun ingkang rama menika saking astanipun ingkang eyang piyambak. Lho. Kanjeng Rama Bama Narakasura kuwi sedane saka Kanjeng Eyangku dhewe. Inggih, ora ana jamak lumrahe. Ing atase wong tuwa kok mateni karo anak. Inggih, menawi mboten wonten perkawis, tentu mboten badhe kelampahan. Nanging menika wonten perkawisipun. Perkarane apa? Nuwun sewu, kacarya sing eyang menika nuwun sewu sawijining nalindra ingkang ban cindhe ban ciladan. Tegesipun ingkang caket dipun ban cindhe nanging mboten caket dipun ban ciladan. Inggih. Kados ingkang eyang menika kalian ingkang putra-putra sedayanipun. Ingkang rama menika nggadahi rayi naminipun Raden Samba. Menika ugi putrianipun ingkang eyang Prabu Kresna. Kacariyos nalika semanten Raden Samba menika bedhang. Bedhang garwanipun ingkang rama inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko sampun kadenangan lan wonten buktinipun. Ingkang rama menika jatosipun nrimah. Haknyanawati menika badhe dipun paringaken dhateng Samba. Ning sajake Samba sing wis diwenehi ati kok ngrogoh rempela. Malah sajake Nina kalawan ingkang raka. Mila lajeng murka Prabu Setija Bama Narakasura. Sareng nyuwun pengadilan wonten negaring Darawati ingkang eyang paring dawuh. Prabu Kresna menika paring dawuh, aku ra melu-melu perkara iki. Iki perkarane Samba karo Setija. Ngaten menika. Ateges menika tiyang sepengke mboten saged ngadili perkawis ateges ing yang menika sawijining tiyang yang mboten saged damel adil tumrap kula warganipun. Cekak gampangipun tumunten pecah ageng perang ageng yang winastan Gojali Suta. Inggih menika perangipun bapa kalian anak. Mila wonten ing mriku Enjang Rama tumunten sedo krana saking pokal gawinipun ingkang eyang piyambak. Mila menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe njunjung dhateng Parikesit kangipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Nuwun sewu, menika lepat. Ing mesthinipun panjenengan sowan dhateng negari Ngastina menika dados nuwun sewu, dados parang muka ingkang sejatosipun sak mangke saged adamel gagar wigaripun Parikesit kangipun dados nalindra. Angka kalih mudi tuwa males lara wirang sedanipun ingkang Rama. Panjenengan pinutraken ingkang Rama lah kok malah dedheku. Panjenengan malah nyembah wonten kersanipun ingkang eyang mongko sing mateni wong tua panjenengan menika Prabu Kresna menika sinipun iblis laknat kuwu kalpe. Patagat Kerti Windu ki anak Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek.
Aku dadi ora tepung ora ana apa-apa kok terus ngububi Sinuwun Prabu Sawarka. Bareng Sinuwun Prabu Sawarka diceritani sedane ramane terus iblis lanat klepat. Wah, kae mesti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, heh. Kowe ngerti ora? Telu-telune mau trubusaning satru. Trubusaning satru. Heeh. Kartiwindu mau anak Sengkuni, Danyang Sewela kae mau anak Asatama. Dursabala kuwi putu Dursasana. Wah. Heeh. Amat dhewe iki urip suwe tenan ya, Gok? Ha iya. Wit saka para Pandhawa nganti tekan sprene kok ora mati-mati. Mbok kowe nglalu, Gok. Dasmu kuwi. Wong tuwa dikon nglalu sampe nek dhewe ora. Mbangane ketuan. Alung golek dalane mati kok. Wis kaya jomong kok kian gunung tanpa guna. Sinuwun Prabu Sawarka diemutke, dielingke, engko ndak kriwikan dadi grojokan. Gusti, kula aturi kandel, Gusti. Sini pejojo bang mawi ngowengis kumecot batoning lati seluruh kang mawon noko bung sabar sabar sambung ngantor sambian kebrongot dateng aturipun Kertiwindu menika kala wau sainipun dipun petang tunolan badinipun. Nuwun sewu, kok panjur mak kelipat sampeyan nilaraken kedaton negari ing Traju Trisna sak mangke sampun ngaglah wonten ing alun-alun. Kok wonten dawu menungso ora tatanan. Wah, jebul ora ana gunane nggonku tansah Drewili do ngaku katur marang Kanjeng Hyang Nata Ndrawati. Tinemune sing gawe patine wong tuaku kuwi Prabu Kresna, iblis menungso pewujutane kaya Kresna. Kondange Titis Wisnu ning kabeh momong kandhek ana ing pangucap. Ora ana menungsa sing pengisih kaya Nata Ndrawati sing mentala mateni anake dhewe. Seragine kewan wae ora padha umah, mentala mateni anake lah kok menungsa jejere kaya Kresna kok wani mateni anake dhewe. Bangsat. Dilingke, Gok, dilingke iki wis bahaya, Gok. Nesune wis kaya ngono. Nuwun sewu. Sabar. Sareh. Wong sabar wor sareh niku pekoleh. Sampeyan nek nganti kepangan omongane Kertiwindu niki mangke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Napa sing dikendhikake Kertiwindu niku pancen bener. Critane kaya ngoten ning nuwun sewu kula nyebutke kurang bener. Kurang bener piye? Sabar. Kurang bener piye? Kuwi ajar lho kuwi lagi nentremke wong. Lah kowe iki ngene ora iso crita. Kurang bener togok ora iso crita. Pecah diasmu kowe. Tak crita, aku ngerti ceritane. Ceritane piye? Leres ing Ngrama menika pancen dipun sedani Prabu Kresna ning nuwun sewu. Ing genipun nyedani menika mboten kanthi kasangaja lan ing Ngrama menika ugi nggadahi kelepatan tumraping Prabu Kresna. Lho, aja ngawur-ngawur. Yang nanti kowe gawe cerita sing kaya wara aja takon dosa. Ora katutke dosae lak keprok watu mutar. Keprok sakniki mawon. Lho. Sik to. Raden Sombong ngewat karwanipun Prabu Stijo niku jane wis matur kali Prabu Kresna. Prabu Kresna niku wis prisa. Somba, perkara iki aja ngembet marang kanalindraning sun. Perkara iki lakonana dhewe. Perkara iki lakonana. Ngoten. Yen kowe wani gawe perkara ya kudu wani ngrampungi perkarane. Ngoten. Turing Ngrama niku piyai sabar. Kang Rayi niku dirangkul diarasi Somba. Nek kowe pancen tresna karo Mbak Yumu tak rabekke cah Bagus tak rabekke ora duwe niat Kang Rama menika nsu niku mboten.
mergo saking tresnane kare adine lanang. Mboten. Ning nuwun sewu, lelakon iki enten sing dompleng utawa enten sing nyusupi. Carane saiki provokator. Sing nyusupi mboten sane kejawi namung dewaning pangguduk pangrencana. Nggih menika Betari Durga. Nalika Prabu Setijo ngaras-aras pasuryaning Raden Samba, Durga mlebu teng awake ingkang Rama, sing maune sabar dadi wengis, sing maune ikhlas dadi galak. Murup netraning Prabu Setijo. Samba sing maune diarasi, diambungi candhak. Sirahe dikluthek. Terus langsung tekaning pati niku mawon dereng trima. Nyawang mripate Samba, iki mripat sing tok nggo nyawang mbakyumu, tak cuplek matamu. Cangkem sing tok nggo ngambungi mbakyumu, suwek cangkemmu, serandunge awak dirajang-rajang. Ngoten. Biyen Kang Rama kagungan andhan naminipun Adipati Ayah Griwa. Adipati Ayah Griwa menika nyaketi Prabu Setijo niku nganti nangis sinuwun. Lah kok panjenengan kados mekaten? Kok panjenengan mentolo ngrajang-rajang ingkang rayi piyambak? Wektu niku Betari Durga panuncat. Mergo wis kelakon gawe srana dak-dakaning pasulayan antarasipun Darawati lan pundi Traju Tresna. Aku tumindak apa, Ayah Griwa? Kula aturi noleh sinuwun, kula aturi nyawang. Prabu Setijo nyawang. Sinten? Samba niku jelih kepati nangis mboten kanten-kantenan. Kok kelakone kok kaya ngono? Terus Prabu Setijo niku pasrah bongkokan kali Kang Rama. Ning sadurunge ketemu Kang Rama, dipethuke Raden Janaka. Kali Raden Janaka perang, Raden Janaka dibandhem tombak suwek kampuhe nganti Raden Janaka lunga saka negara Ngamarta madhep pendhita Begawan Ciptaning. Niku Kresna niku mboten pripun-pripun. Ning Setijo diunekke, Setijo, nek kowe mateni Samba ora apa-apa, mergo Samba salah, Samba luput, aku ikhlas. Sing marai aku nesu kowe wani karo Janaka. Kowe ngerti Janaka kuwi sapa? Yen upama pun Rama kuwi kembang Janaka sarine, pun Rama kuwi geni Janaka uripe. Wisnu kuwi dibelah dadi loro. Ingkang separo manggon ning Nata Ndrawati, sing separo manggon ning Raden Janaka. Nek kowe rani karo Janaka, padha karo wani karo pun Rama. Kang Rama niku wedi nitih Garuda Wilmana munggah kekablak ing antariksa. Kang Eyang menika mboten niat mateni, ming cukup ngasta senjata cakra. Senjata cakra teng astane ingkang Eyang mubeng. Naika semanten kesoroting Sanggebang Pratanggapati saka landhepe senjata cakra nganti gawe bingung paningale Prabu Setijo. Kena soroting senjata cakra, abure manuk Wilmana kliyang-kliyang ora weruh dalan natap senjata cakra dadi lan patine. Ngoten. Dadi ora kok dipateni niku mboten, niku pancen wis pinesti kaya ngoten niku lelakone. Nek sampeyan wani malesku dituwa lara wirang ngersaning sinuwun Darawati, wah niki mengke malah mboten kantenan. Wah, kukul caturmu. Ranggu karo campurmu. Nonton turu wayah kok kaset dasar dina iki kok. Mboten mandi to, Mas? Wong ki nek wis kebronget atine ngono kae, Gok. Wis ora sang dadak dieleke, engko sik ngelike kahanan. Ngono ya, Lung. Dieleke menungso pirang-pirang ora digugu, mengko sik ngelike kahanan, percaya aku nek wis kepengkok karo kahanan lagi eling lagi emut Purwodusina. Abike tutke, tutke rasa piye-piye? Tutke ya. Tutke rasane dadak adus-adus kok sinun Prabu Sawarka. Mbah piye engko polahe awake dhewe mengkari ngetutke? Ya. Dinteni. Nganti mengko ana kanan sing ngelekake marang tingkah laku ning Prabu Sawarka. Ya, Lung, ya. Ya.
dinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya urang kono magawe gelari rawang wang ngaglah kaya ndo mentang kaya gendewa luwe dhisik aku ana Nalindra Nalindra saka ngendi lan sapa jejulukmu takon karo aku muri saka negaring Trajata Srat putraning Sinuwun Prabu Kanjeng Rama Prabu Stijo Bomo Narakasura aku Prabu Sawarko Prabu Sawarko ya balik putra ing garba ruji satra ing swara bumi Raden Jayasanga Raden Jayasanga ya Raden Sanga-sanga wah edan ngaglah kowe nutupi laku lan dalanku prapteng negara ing Ngastina wigatine apa sapa ingkang tulus satrusa menawa negara Ngastina kudu cetha kuwi sapa ngendi lan wigatine apa mergo Ngastina bakal duwe gawe gedhe jumenengake anggir parikesit Bloko Suto ora sandha tak tutup-tutupi niatku mung kepengin ketemu karo Prabu Kresna Ratu ing Darawati dene wigatine aku mung kepengin nugel guluning Ratu Darawati tangguh keset mestakaning Ratu Darawati sing wis wani nyedani lawan wong tuaku Prabu Bomo Narakasura ing Jaja Montablir Kretap Duka Yaya Sinipi Netra Kocak Ngundar Antir menreleng mripatmu ngrasani Kanjeng Wuh Prabu Ndurawati ngerti yo iki putra Senopati Ndurawati kowe kena ketemu karo Kanjeng Wuh Prabu Sri Bathara Kresna lamun iso mutung bebau kiwa tengening Raden Jayasanga piye iso mutung bau kiwa tengening Raden Jayasanga he Jayasanga mau ngasai kaprawiran ora minggat saka repat-repat tebak diadamu kelakon luntak lu dulu kini margani batimu singolino prapteng lalis Prabu Sawarko
Sok, nun. Aku wis tekan negara Ngastina, nggih. Sing medhok aku wonge werna-werna. Mboten perkara werna-werna, ning nika pancen satriya-satriya negara Ngastina. Kowe weruh. Mboten ketang capet-capet saking katebian kula ngerti. Sing ketemu karo aku mau jarene jenenge Jaya Sanga. Anak Sencaki. Anak Sencaki. Nggih. Jaya Sanga niku umur 12 taun wis melu Bratayuda. Umur 12 taun wis melu perang. Empon, menika didikane pancen ya medeni. Anak Sencaki. Ana sing melu ngantem karo aku. Raden Danurwindo. Danurwindo wis. Danurwindo niku anake Raden Antarja. Niku putune Raden Werkudara. Terus aku dicandak karo Danurwindo ditendang karo wong. Mlakune unah-unu. Sapa lu? Hah? Sapa? Santosa. Udu. Udu. Wange kaya pripun? Unah-unu. Muyang-uyo. Ora. Nek unah-unu muyang-uyo niku Santosa. Mergo wis rusak onderdile. Manu, niku anak Antasena jenenge Jayasena. Niku ya putu Werkudara. Terus aku ana sing dicandak sirahku. Dicandak go munggah mumbul dhuwur badun calke saka dhuwur go kuah. Upama tiba ning Padhasuri mesti tekaning pati. Sopo? Anak Gatutkaca. Sopo? Sasi Kirana. Werkudara niku bejo kok. Kilangan anak telu ning putune tukulane ya gleleng kabeh. Sasi Kirana niku ya padha karo Gatutkaca, iso nyelentik tanpa sutang, mabur tanpa lar. Niku sing dinceng ya ndas. Ndase sapa? Ndasmu. Biasane mata e, Lur. Ayo ganti. Masa kon matamu terus? Lah iya. Niku biasane ngaten niku. Antara Danurwindo niku ya ora beda karo Ndara Antarja. Niku ya nyembur wong ya buyut dewaning ula. Yo. Nggih. Wah, jebul wong wong Amarta pirang-pirang utawa wong Ngastina kuwi pirang-pirang. Satriyane, satriyane pirang-pirang. Mula nek sampeyan niku wau ndaratur kula wangsul pun malah mboten pripun-pripun. Ning gandeng sampeyan niku ngeyel. Kita ajeng ngraman negara Ngastina srana sampeyan goleki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nggih sampun. Sampeyan niku mengke malah kena perkara. Mboten. Mula nek ndaratur kula mundur mawon. Kok nul. Aku ora wedi karo anak-anak putu-putu Pandhawa. Nggih. Aku sing bakar ngerampungi putu-putu Pandhawa. Nggih. Keparengipun. Ya ini kono wong nugeli suket ya, Gek. Embuh ora ngerti aku. Apa sesuk ora ana wektu apa piye? Ha iya iso mbuh nengke wae ora. Acokot sing pengapit tugel ngene kabeh. Nggih, mangcokoti kabeh supados sedaya dadi kuwanda sinau. Dadi eneng ratu kok ngamuk-ngamuk kaya ngono.
Mak cilik Jayasanga dicokot gletak, Kakang Sasi Kirana dicokot yo gletak. Weh lah iki nek ora lapor karo Simbah Curiganata ya Simbah Baladewa. Jarene mbiyen jaman nome anggere muni ngamuk gegiri Simbah. Mbah putumu do tekaning pati, Mbah. Ya seno. Heeh, Mbah. Eneng apa? Bledok mampak-mampak lebur kasaputing angin. Apa ana krae banteng karo mancan? Ora. Lah eneng apa? Kae, Mbah, tontonan. Putu-putumu perang. Putumu do perang karo Prabu Sawarka. Lho, Prabu Sawarka? Heeh, ngakune kabar sing tak tampa isih putune Simbah Ndarawati, anake ya kuwi Prabu Bomo Narakasura. Lho. Lah kuwi padha karo putuku dhewe. Lah iya. Ning jarene arep ketemu karo Simbah Ndarawati, arep mudi tuwuh males lara wirang karo sedane wong tuane sing dikandhakke sing nyedani Simbah Ndarawati. Terus dilekke karo putu-putu Pandhawa. Nalika semana kalah mundur ning bareng dheweke nggunakake daya kemanden. Kabeh putu-putu dicokot padha ngletak mbah. Wah, iblis tak karepe dhewe. Kira-kira ora ana sing nandingi karo si Sawarka. Ora ana, jare Simbah biyen dek enom nek ngamuk medeni. Ya Mbah, saiki mumpung tuwa ngamuk. Aku tak weruh dibuktekke putumu ya pengen ngerti. Kowe men weruh mbahmu ngamuk, pengen. Sawangan to, Mas. Aku biyen wis muni nesu ora ana sing wani karo aku Jayasena. Hei, Sawarka, kena deleke apa ora kowe bangsat? Iki Curiganata bekas nata mandura Prabu Baladewa Mas. Manungsa ora tataran ampean kok wong Jawa rebutan kaya pecangan mati. Ayo, apa dikira Baladewa wis ora ana? Arep wis dadi pendhita kaya ngene nek nesu isih yo jejeki raimu ora bakal kalmane. Wong nang kene to. Wis ket mau nang kene. Wah, edan aku wis rada lamur wong. Ora apa-apa wis ora ketok. Kowe Sawarka? Iya, iya, dasar Purnyanta. Eh, Ngger, nang Cak Bagus. Kowe iki putuku. Kowe ngerti ora? Aku begawan Curiganata, biyen Alindra Mandura Prabu Baladewa. Aku iki mbahmu dhewe. Kowe iki putune Kyai Prabu Kresna padha karo aku iki mbahmu. Nek kowe arep sungkem karo wong tuamu, sungkem karo mbahmu, ayo tak dereke. Ayo takutke. Nek kowe arep ngrusak jajak dosa ngumpul kanca, kowe arep ngudi tuwa malah selalu ilang karo matine bapakmu, bapakmu wis pantes modar mergo wong ora duwe tata krama. Ya kuwi sing tak arepake. Kuwi sing aku ora trima. Ing atase eyangku kok mentolo karo anake dhewe, kuwi kabeh ning perkarane. Kuwi kabeh ning perkarane. Kabeh mas dibetung tunolan badine dening Yai Prabu Kresna ya mbahmu. Mulai saiki manunggal nang negara Gustina. Aku ora bakal manunggal. Lho, kowe wangkal. Aku ora perkara wangkal. Gelem manunggal iso nugel gulune Nata Ndarawati Eyang Kresna. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Gelem manunggal yen terus nugel janggane Nata Ndarawati. Iblis lanat bangsat netangi kamurkaning Curiganata. Diapormu kaya ngono arep aku wis tuwek kaya ngene iki. Dugang raimu ora pecah dadi loro jutudang Baladewa barat kowe. Rodo ngarep kene. Asem e cupet to. Wis tuwek kok ngleleng. Tuwek ndasmu iki. Tuwek nang ngrajang-ngrajang dapurmu. Ora gantara dino ngrajang dapur. Ayo, iwa. Thank you.
Waduh. Wah. Apik tenan Mbah Nersu. Dengkulmu melosot. Wah, ayo. Wis sepuh kok ya, senengane sok aneh-aneh. Aku nek ora takon ra gelakon Nersu. Aku wis pendhita aja. Aku wis dadi beneran grojokan sewu. Aku iku kudu wis duwe lawan sabar. Ora kena Nersu nang mergo aku mung kepengin nuruti supaya ditonton karo putu-putuku ta, Mbah. Wes. Nah, ora kuat omong rasa omong. Ora kuat omong nganti dibekso ngasuse. Aduh. Aduh. Jeng sino? Piye? Edang. Heh, edang. Jalo edang. Mention hus. Awo wis ra tau. Ngopo? Si Mbah Curiganata nglekar, Pak Manu Mbah. Ngopo nglekar? Perang kurang gawean. Gerangan yo perang barang. Rambut e wis putih nek mlaku ndak nganggo teken. Perang barang. Ah, mergo putumu. Putuku ngopo? Aja sino ngejajahi aku. Mbah. Jare kowe mbiyen nek perang apik. Kowe mbiyen nek nesu apik. Mbok putumu dicontoni nek nesu piye, Mbah? Aduh. Wah. Aleman. Oh, werku durung tak ajar kowe. Werku durung tak tato ya terus kowe. Simbah kok ya malah wetenge dipejet ra iso ambegan. Wah. Aduh. Tangi Mbah, nek wis ngaso napase tangi. Mbah. Aduh. Tangeke. Yo. Tangeke. Iya iya aku wis ngerti nek tuwa ki nek ora ditangeke ra tangi. Ra tangeke to kuwi. Ah. Aduh. Wah. Awake ngethok-thok kabeh. Wah. Wah, ora nuruti karo kowe ora bakal. Haning iki Sawarko rung kecekel lho, Mbah. Lho. Lah iki mau tak ajar opo? Rasa seru-seru, rasa seru-seru wis. Samadya wae. Iki mau wong e tak ajar. Haning urung tok rangket sampean kebacut kentekan napas. Kono isih melayu. Lho. Wah. Jayasena. Apa? Sing dicoba ora mung aku. Terus mbahmu wae ngopo kae? Gloyor-gloyor ngono kae ngopo kae? Biyen mbahmu ki po tak critani-critani. Sing jeneng Werkudara. Kowe nganti kondange dhewe kowe entuk critane para piyai sepuh. Werkudara, mbahmu kuwi nek sapa sing wani karo Werkudara? Ora eneng. Bratayuda ku persasat. Tangane kuwi wis getih tak kandhani. Saben gawa gata rujak pola diglundhungke ning pabaratan. 3000 prajurit cilik-cilik mati kegiles gata rujak pola. Lho, iki tenan ra cek. Aku ki gumun kok. Lah, mrene nek kowe gumun cobanen. Cobanen men pro. Mbahmu Banjar jumutane perang piye? Nek ora gelem aja gelem diaku putu. Oh iya. Tak bedane, Pak. Nek nganti ora gelem engko aku moh dadi putune aku ngojo-ojoi Kakang Sasi Surono Kakang Gandoro. Ah, kono aja-aja ono mbahmu. Yo. Mbah Kung. Oh. Iki simbah Curiganata wis maju perang. Yo. Ning Prabu Sawarko rung kecekel. Mergo mau arep dicekel simbah Curiganata wis kebacut kentekan napas. Terus. Jare simbah Kakung ki biyen nek perang top. Sing kandha sapa?
sing kandha wong akeh. Ya pusi. Tenan apa ora? Ora. Aku biyen rawani perang. Aku kondange jare biyen ning Bratayuda sampe nang Gregada iki tok glundungke nyawa pirang-pirang mati kabeh. Sing kandha sapa? Wong yo aja gampang percaya karo kabar. Wah, mbahmu iki wong apik-apik nadian gedhe kaya ngene. Nek aku nek kon perang iki nyingkiri wegah. Utangane ngopo iki? Wis tuwa iki gampang kecu. Oh, mulane nek njaluk rokok saiki kok tangane kok ngene. Ya wis tuwa. Wis buyuten. Wah. Mbah, mbok putune dicontoni. Mbok putune dicontoni. Ora. Kuwi dadi kewajibanmu sing enom-enom sawarga cekelen. Wong tuwa mingkari nyawang. Ya sekali-sekali putune iki dicontoni perang iki ngene iki. Nek sampeyan ra gelem perang, aku gak dadi putumu. Ora ndek putuhe ra apa-apa. Aduh. Piye iki? Purudara. Oh. Mbok yo nyontoni karo putu-putune iki. Anak-anakmu biyen Debyasra Sekti Kalintang jeneng perang. Antarja mati ngiklasake pati uripe kinarya tabuk tawring kemenanganing para Pandhawa. Nadyan kuwi anakmu isih urip. Ning wani mati kanggo kemenangane wong tuane. Giatut kaca. Nadyan perang ing wanci wengi dheweke uga natokake pati uripe. Antasena sing mateni Betari Durga karo Bathara Kala bebarengan karo Wisanggeni wani ikhlas mati disiki sing gerang ming labu karo sing tuwa. Jaluki putune kok ora mangkat ya kok. Ayo sawarga cekel. Kok tak delok napase wong jago perang biyen ngono. Agake. Kake mangkat to. Ora mangkat aku ora sago. Mangku bariku sing dadi ratu nek sira. Piye? Le tiba ra bener. Senengane aneh-aneh wis tuwa barang kok mlumpat. Sikile iki wis ringke. Aku iki sikile cacate nggo kacamata barang. Aneh-aneh. Wong sikile dengklange putra di dikempot barang. Aleman. Cerewet. Ngadeng, Pak. Sawarga cekel. Menunggu wae cekeli. Jebul isih Sentosa kowe. Mbangane aku wer kudur. Nyatane aku wae nglekar kowe sing iso ngadeg jejeg. Aku nganggo obat. Caedan. Nek ora ngono wis ora mampu. Wah, aku dadi sok atiku seneng ning ya sedih. Sedih ngopo?
ketunggon simbah-simbahku satrio pengpengan jaman biyen ning saiki wis do tuwek-tuwek. Napase wis do iki nesu yo medeni. Walah bareng entuk 2 menit klekar. Oh, menit iki sampe banget. Simbah werku Dara ya ngono. Ketok lu mangkat mau druk jleng wup. Bareng ngandrok sikile ora bener ya wis. Boyoren kabeh. Oh wis dibongkari ya, Mbah. Wis kon bubar wae. Urung. Anggep wae ora. Sawarga. Kowe aja kaya ngono, mengkono pradhata adil. Dene kowe sing ngakoni kalane Yang Wing Darawati. Isih ana pangapura karo kowe manunggala karo para putu-putu Pandhawa. Ora pangling kaki Prabu Durawati. Inggih, Eyang kula ingkang sowan. Putuku Janaka kasinggihan Kanjeng Eyang kula ingkang abiyantara gawe kaget. Tanpa taliwara sengkan-sengkan rawing putu Prabu Durawati tanpa pepuyan. Eneng apa nggih? Malem-malem menapa Kanjeng Eyang? Estunipun kula badhe munjul atrasa madhaka Kanjeng Eyang sowanipun ingkang wayah Darawati menika dinuta nalindring Ngastina Prabu Kalimataya inggih ingkang wayah piyambak. Mugi dadosna ing kawuningan mboten dangu malih. Yayi Prabu Kalimataya badhe lengser ke Prabun. Lho. Kaki Prabu Kalimataya bakal lengser ke Prabun. Inggih. Lah mongko lingkup negara Ngastina rak durung suwe saka panguwasaning Kurawa. Inggih. Namung menika sampun dados sabdanipun Nalindra Ngastina ingkang boten kenging wola-wali. Samangke ingkang wayah Darawati sampun nayogyani lan malah samangke sampun dipun tetepaken sinten ingkang badhe gemanti keprabonipun Prabu Kalimataya. Lho, sapa nggih? Sapa ingkang bakal dadi Nalindra negara Ngastina? Nuwun sewu. Sampun dipun tuding dening sangganing para sepuh, boten wonten ingkang pantes nyambung sejarahing para Pandhawa kejawi amung ingkang wayah pun paripurna inggih paripeksit eyang. Semar. Kula. Lah kok dadi ndoro dasih ucapmu? Ing ngatasé kowe iki pono kawan saben-saben paring pangandikan, lah kok cocok karo kahanan. Sing bab pundi? Ora usah dadak tak baleni. Mesthi wae Kiai Semar wis prisa ngendikaning kaki Prabu Darawati yen to putu Prabu Kalimataya bakal lengser ke Prabun wonten ingkang gumanti ke Prabun wis ditetepake ya kuwi putuku si Pari Kesit. Ah! Ngopo e Pak kowe iki? Ning kaya ngono kok wah. Aku ki melu seneng. Waduh nderek mangayu bagya penemban, nderek mangayu bagya penemban. Kenapa itu, Dro? Ndara Parikesit dadi ratu. Nanti? Neng dungkelan. Petro ngono kuwi senengane ora seneng aku. Aku iki takon tenan, Dro. Ayo nek negara Ngastina, arep negara Ngastina. Wah. Kaya ora kaya kowe kaya sengit banget to, Dro? Aku iki cah ora tanggap. Wis, Petro aja gojekan karo Bagong. Mangga riyen penemban iki perlu dipun urus. Bagong aja sembrono wis. Nggih, kersanipun penemban Pat Monoba. Waduh. Lah karang wis do dadi pendhita karo Kristus madeg pendhita, Ndara Watis diparingke karo sapa, Dra? Embo ora ngerti aku. Kowe mbok ora abangeten to, Dra? Aku takon, Ngamarta wis ditinggal karo Ndara, sapa jenenge? Puntadewa, Ndara Puntadewa lenggah ning negara Ngastina. Ngamarta saiki dadi ratu sapa? Ngamarta dapukane saiki Kadipaten. Kadipaten? Heeh. Kadipaten Bantul. Udu. Kadipaten Ngamarta sing lenggah ning kono Ndara Pancakesuma. Pancakesuma ki apane? Wayah Prabu Puntadewa. Lho, kowe kudu apal. Ngono kuwi ora waton sak penake dhewe. Oh, ngono. Heeh. Monggo, Kilurah Petro kaliyan Kilurah Bagong dipun sekecaken anggenipun paring pangandikan. Kulo tak terima kendel ke mawon. Terus sak banjure wis tekun. Wis diseneni kok isih ngono kuwi. Kae iki nyemoni.
ngelulu karo kowe. Ora mangan kok kon ngulu. Ngelulu. Wah, suweh ora. Sak banjure piye? Sinten? Hei. Sing sinepun Ndara. Kono minggat ana. Ndak ra rampung-rampung. Kula kene mboyong pari kesit, nggir, pari kesit. Iki kamulyanmu aja mbok tampik. Nggonmu nglakoni tapa brata prihatin. Tanduramu wis bisa mbok unduk. Pune yang ora bakal kerinderekake marang tindake Kaki Prabu Ndarawati prapting ana ing negara Ngastina. Utari anakmu aja mbok tegake. Kowe ndereka kelawan eyangmu ing Ndarawati sarta moyangmu ing Bana Keling. Inggih, monggo Kanjeng Eyang kula dherekaken Kanjeng Eyang. Tresna sinayang manggala mintonaken. Ndarawati semawon nata ing nenggih Raden Arjuna datan kantun radyan parikesit miwah pandita ing satwarga nggih sang begawan Matsopati kadhangen sang Gro Patpana kawan catur kocap nalika semanten lampahing nenggih Raden Wiratmaya miwah Raden Wisantara nalika semanten sinten to kekalihipun. Nenggih atmajanipun Bambang Irawan tuwin atmajanipun Raden Wisanggeni kekalihipun sampun prapteng tengahing wana ing pengajap amriksani jumenengane Ngastina. Kanjeng langit kelap-kelapaton lirgin sanging lirgin sanging risang mawe gandrung wirat moko Wisantara eneng opo nalika semono kowe pancen kencan senayan karo aku. Iya, kepengin nonton jumenengan negara Ngastina ya kuwi jumenengane Nalindra Ngastina Prabu Parikesit. Pancen bener mengkono. Lah terus ngopo kowe kendadak mandeg mangu? Mergo aku mitung kelawan tembunging Kanjeng Ibu. Lho. Ibumu paring dawuh apa? Yen to aku nonton utawa aku ndelok jemenengan ana ing negara Ngastina ora dikeparangake cedhak-cedhak mergo yen to kawanguran mengko mbilaeni. Lho, mbilaeni tegese piye? Wisantara ora jeneng golek-golek kuwi tak kandhani. Satemene aku kuwi anake Kanjeng Rama Irawan.
mongko Kanjeng Rama Irawan kuwi putraning Raden Janaka, mongko Raden Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Ateges Nalindra Ngastina ingkang bakal jumeneng kuwi isih klebu sedulurku dhewe, mbok menawa kuwi isih klebu kadangku tuwa. Kowe kok sik to, kowe nyemoni aku kowe, ha to. Kowe nyemoni aku. Sebab apa? Mergo aku ya diweling dening Kanjeng Ibu. Wandene bapakku kuwi Raden Wisanggeni, Wisanggeni kuwi anak Janaka. Mongko Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Lah aku ki ya klebu putu Raden Janaka. Kowe sing nyemoni karo aku. Aku putu Janaka. Aku ya kowe lah yen ngono kowe ki dulurku Wisamuka. Wiratmoko jebul kowe karo aku iki isih tunggal mbah. Mula kok tak waspadake kowe karo aku iki rada persis. Iya. Kowe duwe andeng-andeng. Neng dhuwur mripat aku duwe nandeng-andeng neng kelek. Ya aduh sungsate to ya Wisantara. Lah iya Wiratmoko. Lah saiki piye? Yen ngono ayo caket ana ing negara Ngastina. Syukur bagi sawara kalawan Kanjeng Eyang Janaka. Yen pancen kuwi Kanjeng Eyang Janaka, aku pengen ngaut pepadane. Semono go, aku pengen nyembah karo eyangku. Rawur-rawurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butala war pantri ting turanggo esti iki sapa lho iki sapa ana satriya kok dadi ngaglah ning dalan ora bocah kowe sapa yen kowe takon aku jenengku Wisantara Wisantara iya aku anake Kanjeng Rama Wisanggeni ingkang wis ora ana. Aku Wiratmoko. Wiratmoko anake Kanjeng Rama Irawan. Uga kapernah aku wayahe Raden Janaka. Semono go, aku wayahe Raden Janaka. Aduh putuku ngger Cah Bagus. Walah, ora ngono ketemu nek kene ngger. Kosek to. Lah kok dadi kowe terus ngrangkul karo aku? Yen kowe durung tau wanuh, yen kowe durung tau tepung takono. Yen kowe kepengin ngaut padane yang wis dadi paseksen iki ingkang aran Raden Janaka. Lho. Apa iya? Iya, pancen mengkono. Lah kok dadi Kanjeng Eyang lenggah nang kene? Wisantara, Wiratmoko. Ora guna nggonku labuh kawan negara Ngastina. Tak rewangi perang gedhe Bratayuda. Aku mateni dulurku tuwa para Sata Kurawa. Niatku mung bakal napakke kamuktening anak putu. Bareng Kakang Prabu Darmakusuma, Kakang Prabu Kalimataya lengser ke Prabon dina samengko sing lenggah dampar, ya kuwi si Parikesit putuku dhewe. Ingkang wis tinuding bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Nanging tinemune lah kok Parikesit malik tinggal. Lho, malik tinggal piye? Ngerti ya Wisantara lan Wiratmoko kabeh pepundene eyang-eyange Pandhawa Kanjeng Kakang Prabu Kalimataya Kang Mas Werkudara apa dene adiku Nekula Sedewa ditundung saka negara Ngastina Parikesit nggone lenggah dampar ke Prabu negara Ngastina adigang adigung adiguna ora nrimake sarta ora matur nuwun marang wong tuwa ning wong tuwa sing wis ceciklu sikil dienggo sirah sirah dienggo sikil golekke kamukten putu malah padha ditundung lunga karo Parikesit. Walah, ora tu apa kae. Eh.
Windu ki wong tukang ojok-ojok. Wong tuaku mbiyen seneng nglincipi carang papak, mula nurun neng aku. Kowe ora weruh yen tak bentik-bentike karo gerangamu dhewe. Ayo, mesti geger ngestina. Mergo nom-nom manis padha tak iseni tembung-tembung supaya wani karo gerangane. Ana bocah nom bagus-bagus. Wah, ana cah nom bagus-bagus, Gong. Anakku. Wis. Anakmu sapa ora? Anakmu endase gedhe kabeh ngono. Ya men, nek ra pinter. Pinter apa? Ditimbali, Den. Iki sapa? Ana wong bagus. Baguse ora jamak biyo ya wis katon tuane kok corake kebagusane isih ketok. Welah dalah. Kakang Wiratmoko, apa wisan loro? Ana wong bagus mlaku jeneng tengah ngalas kok. Nggawa garangan loro. Lho Gong duneke garangan. Men. Biasane kirek. Lho apik garangane, terus mbaya ora apa-apa. Takon karo aku Raden Janaka. Kok sik aja ngawu gawar ngawur. Hm? Lah kok dadi kowe ngaku Raden Janaka? Monggo ngerti ya, aku kuwi anake Raden Wisanggeni sing wis ora ana. Jenengku Bambang Wisantara. Iki anake Raden Irawan jenenge Wiratmoko. Padha karo aku karo Wiratmoko iki putune Raden Janaka. Lah kok dadi kowe ngaku Raden Janaka, mangka wis ketemu karo Raden Janaka ning kono. Ngandhake Raden Janaka ditundung karo Parikesit Pandhawa Lima dikon minggat kabeh karo Parikesit. Parikesit kuwi dadi Ratu Dela wae kok gembelo ndasik. Gleleng pancake. Aku ora nrimake dene wong tuaku lho ditundungi saka negara Ngastina. Aku arep bela wong tuaku. Petro, Nun, iki piye? Kulo genahke. Saudara-saudara. Sampeyan ampunten susih. Kowe sapa? Kulo Petro. Ndara Janaka niku mesti ditutuke ponakawan papat cacahe Semar gareng Petro Bagong. Ndara Janaka tepu diwudi piyaine luruh ngenten iki. Nun sewu. Sing ketemu harus sampean ngaku Ndara Janaka niku wonge branyak utawa langap kaya sampean apa luruh. Wonge omongane persis kaya aku ngene iki. Wah, sampean diblusukke. Ndara Janaka sing asli niki. Wah, apa bener aja di obat abetke antiku mboten di obat abetke estu. Estu mboten di obat abet. Niki Ndara Janaka sampean wing ngajeng didu karo wong sing kurang tanggung jawab, mboten. Niki Ndara Janaka, kula seksine, kula Petro niku ndherekke Ndara Janaka, wit niki bocah nganti wis dewasa nganti wis tuwek kaya ngene iki, kula ora tau pisah karo Ndara Janaka. Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Putuku Wiratmoko. Anak Irawan inggih Kanjeng Eyang. Eyang aku ngaturke bektiku katur ya Eyang. Iya ya, Wisantara anak Wisanggeni. Kae kok kaya bapakne ya, Gong. Ora iso basa. Malang kerik. Metenteng kowe tangane sing metenteng mlebu ngesak kaya didit-didit ta. Kowe ngece karo aku. Ah, ora percaya aja didudut nek pancen duwe. Herto jalur. Petro ini buka wadih seneng aneh. Aku ini ya wis nganggo trik ya. Nah trik mis kulino, kenangan nganggo trik-trik warna-warna. Ojo gampang dibliduk dening wong. Ayo ngir, cah bagus cah loro. Ngetut ke kadang wengeng bakal jemleng noto ning negara Ngastina. Parikesit durung dadi ratu. Dino samengku isih kairit sowan ning negara Ngastina disowanke dening wong atu amoy eyangmu. Prabu Kalimatoyo, aduh Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Eyang aku njaluk ngapura. Iya iya. Wiratmoko lan Wisantara ora dadi napa.
bisa ngulir budi nyatane bareng ketemu Janaka ingkang saktenane dirimok karo Petro kabeh padha percaya yen to aku ingkang gawe-gawe perkara iki. Kados pundi paman? Menapa sampun boten wonten turas sing Pandhawa ingkang sagedipun du kalian para Pandhawa? Isih ana Danyang Suwira, aja kuwatir. Sinten? Ya kuwi Adipati Pancakusuma ing negara Ngamarta. Aku tak suwan mrono. Nanging mangke wis to meneng wae. Kadine taning angka rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca menika sinten yen kowe durung tau tepo karo aku kuwi isih klebu pamanmu dhewe mbok sebut paman ya ora apa-apa nggih aku Kertiwindu paman Kertiwindu ya pancen bener mengkono Adipati Pancakusuma wonten dawuh. Apa panjenengan wis prisa sarta wis midhangetake yen to dina samengko mestina bakal ana pahargyan jumenengan Alindra? Sampun nampi nawala sedhan. Ingkang sampun kula tampi lan kula kadhawuhan supados sowan wonten ngersanipun pepundhen kula Kanjeng Eyang-eyang kula para Pandhawa ing Ngastina. Apa Adipati Pancakusuma bakal budhal? Mestinipun mekaten jer kula menika tinemu wayah dosa menuping badhe kula sandhang menawi kula mboten ngestu padha dawuhipun tiyang sepuh Pancakusuma wonten dawuh sareh sawetara upama ditelusur kanthi becik sarta ditelusur kanthi bener tingkah polahe para Pandhawa ingkang mengkono mau mbuktekake lamun Pandhawa kuwi sawijining satra ingkang banci dhewan ciladan liripun kados pundi paring dawuh mekaten. Lho, ngono. Ing mestine dadi ratu ning negara Ngastina kuwi dudu kok parikesit. Nanging turasing Sang Prabu Kalimataya. Monggo Sang Prabu Kalimataya kagungan putra kakung ya kuwi Raden Pancawala wis pinuputing Madyalaga tegese wis ora ana. Lah, kudune ingkang nampa triman negara Ngastina kuwi putune Prabu Kalimataya. Ora kok malah anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Janaka kuwi satriya. Sing dadi ratu ning negara Ngastina kuwi Prabu Puntadewa ya Prabu Kalimataya. Mesthine yen ora tiba ning putrane ya tiba ning putune. Lah kok dadi parikesit dakah-dakah. Bocah sing ora duwe turas Nalendra kok wani lungguh dampar yen ngono kamuktene ning Adipati Pancakusuma. Ing mesthine ngukup negara Ngastina direbut karo adine dhewe sing jeneng parikesit. Thank you.
langit kelap-kelapaton lurkin sanging risang mawe gandrung Kanjeng Hyang ana dawuh mopo Putra Prabu Kalimatoyo samangke sampun gumolong ing tekad para Pandhawa anggenipun anekseni ingkang mayah nedya lengser keprabun yang dinten sak mangke wayah kula pun parikesit sampun tinuding minangka gumanti keprabonipun ingkang wayah pun Kalimatoyo mila sumangga anggenipun paduka badhe misuda miwaha dhateng keng wayah Kanjeng Hyang Jagat Dewa Bathara ya Putu Prabu Kalimatoyo itu pancen kaya mengguno pun yang ingkang bakal misesa kelawan kahanane putuku si Parikesit. Parikesit wonten dawuh Kanjeng Hyang aja kuwatir ngendikaning para sepuh eyang-eyangmu ya mung eyangmu Curigonata ing grojokan sewu ingkang bakal tansah ngulatake sarta mangku nggon mungasta bawat pemerintah negara ing Ngastina. Inggih Kanjeng Hyang ora usah pun eyang bakal nuturi ingkang akeh-akeh samengko lumadining wektu sira bakal tinuturan dening eyangmu ing grojokan sewu. Inggih. Waton apa ingkang dikedikake dening eyangmu? Ya kuwi Begawan Curigonata. Sira putu kudu tansah manut sarta mbangun miturut. Nun inggih. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Sapta Arga. Mula wektu dina iki tak sengkake ngaluhur. Sira gumanti keprabuning nata ing Ngastina Prabu Kalimatoya. Dak biyawarake mring sagung nalika kang padha lenggah lan kabeh para kadrang putra wayah Pandhawa. Muga anek senono Ngastina linenggan Nalindra ya kuwi Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna. Bathara Jagat Pangestu ngurwe ladal. Wah, la kok ora mantra-mantra bocah wingi sore bareng nganggo busana ke Prabun Biyuk ya. Sumara cahyane kaki Prabun Durawati. Lho wonten ning adawuh Hyang. Mbok menawa pancen bener apa kang dadi ngendikaning Putu Prabu? Apan pancen bener lan wis bener yen to Parikesit ingkang asta bawat pemerintah negara Ngastina. Inggih Kanjeng Hyang. Biak, biak, biak. Kawan Petruk eneng opo suwan tanpa tinimbalan matur sinuwun Prabu Paripurna inggih sinuwun Prabu Parikesit iya ya Petruk eneng opo wonten ing Jawi mboten pangling menika menawi saking peningal kula menawi mboten silih paningal Adipati Ngamarta Adipati Pancakesuma ngamuk punggung mboten narimaken Ndara Parikesit dados Nalindra wonten negari ing Ngastina sinuwun monggo kula semanggaaken Arjuna. Jaya Merata imbang yen padha-padha Kanjeng Hyang Janaka ora usah dadak nutup-nutupi iki wis rinika daya dening panjenengan teko sampeyan muktekke kawan turas sing madukara nanging nyengsarake marang turas Ngamarta ing mestine dadi ratu ning negara Ngastina widudu kok Parikesit nanging Pancakesuma jeraku wayah Prabu Kalimatoya
pari kesit ora mudun saka dampar Ngastina tak opiak legane atiku. Bonco kesumo. Aja nganti netangi marang kamurkaning Eyangmu Arjuna. Ngger. Ayo Rama. Mesthi ana ing kengadul-adul perkara iki. Ora usah dadak kakehan gunem tanpa guna. Ayo kena pari kesit lungguh dampar Ngastina lamun wis pecah sirahe Bonco Kesumo. Bonco Kesumo. Aja netangi kamurkane Janaka. Yen nganti ku mlawe tangane Eyangmu Maduka. Ya Eyangmu mbono kelik. Tiba ning mestakamu ora gladran kutah Ludiraja Dundang Eyangmu mbono keling yen perlu buktekno Raden Janaka bocah dikandani Arjuna. Kosek. Aja mbok tangani Panca Kesuma mengko mundak ora prayoga. Merga mubal babaling kanepsoning Panca Kesuma iki saka mangiraningipun Kakang kok ora kaya karepe dhewe. Panca Kesuma, wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ayo mara prasaja kelawan Eyangmu Indrawati. Sapa ingkang ngubuh-ubuhi perkara iki? Lan sapa ingkang gawe Malik paningaling Adipati Ngamarta? Sekawit kula nampi dhateng rawuhipun Kanjeng Paman Kertiwindu. Samangke lajeng tumunten nuturi dhateng kula sareng kula pitang-pitang jebul menika nyatanipun leres. Mila kula nyuwun kamukten negari Ngastina kosek to. Aja ngawu gawar ngawur. Kowe ngerti ora? Kertiwindu ki anak Sengkuni dumadining pecah gedhe Bratayuda perang kabeh mamarga saka cangkeme Sengkuni. Apa kowe gelem didu karo wong tuamu dhewe Panca Kesuma? Petungan to? Menapa mbek mekaten Kanjeng Eyang? Mula to mula nek ora ngerti kuwi takono aja nganti kowe gampang didu karo sanak kadang mitra kawruhmu dhewe. Kanan wis tentrem kaya ngene meso ae. Isih bakal ngobak-obak banyu bening. Ya kuwi turasing Sengkuni Panca Kesuma wonten dawuh. Nyawijiya kan para eyang-eyangmu sartane para kadang-kadangku wayah Pandhawa. Kertiwindu sak kancane mengko aku sing bakal murba masisa kula semanggaken paduka Eyang Dewarawati. Kertiwindu niku sinten? Wis ta. Bagong wis ora metu kowe jedal-jedul iki ngopo? Amin takon nika. Kuwi anak Sengkuni Petro. Wo setan iki. Temu di wonge. Kowe arep ngopo? Kowe arep metu kalah kowe tak kandhani wong kaya didaya. Wo lah terus Arjuna kula wonten maring dawuh. Mungsuh trubusaning satru sing ora iso dijak. Seduluran ya ming turasing Sengkuni. Nggih, sak kancane. Nggih. Ora usah dadak mbok wenehi urip. Petruk titi priksanen, Kertiwindu duwe kanca pira cacahe? Nggih. Ning aja ketok, nggih. Kok cepet banget? Ame do teng eblek niki napa? Wong edan ora. Anggere wis ngancik setengah papat kok ming apa perlune. Salah kepoyo. Iya, iya. Sapa wae Petruk? Kertiwindu terus sijine niku Gondrong. Gondrong? Bindeng ora? Mboten. Mboten. Gondrong. Terus sing siji Gagah Pideksa. Kula pun ngrumakake ngendikane sing jarine Kertiwindune nyeluk sing nom Gondrong niku Dahnyang Suwela. Loh. Dahnyang Suwela, nggih. Kowe ngerti ora sapa kuwi? Mboten. Kuwi anak Asatama. Oh, putune Durna. Iya, Petro. Wah, setan ngerti otak jangkah. Ha terus sing sijine Gagah kuwi putu Dursasana, anak Dursala jenenge Dursabala. Kowe mlayu wae
Arjuna wonten maring adaw. Danyang swira kae tiba ana jemparing inggih ngestaken dawuh. Petruk matur kok Prabu Curiganata, nggih. Turase Sengkuni jek urip mengko rak nesu. Oh siap. Perkudara kon mateni Dursabala, putune Dursasana. Engko rak is rampung kabeh. Oh nggih, siap mawon. Mula ngestina niku mboten tau tentrem. Mula ta mula ngestina niku mboten tau iso ayem, iso jenjem. Merga jebul turase wong tumbak cucukan, turase provokator. Niku ya melu dadi provokator. Sapa itu? Piye? Sapa? Aja seru-seru. Niku menggema ora kok. Sapa sing dadi turasing? Sing tukang nglincipi jalan bapak. Anak Sengkuni jenenge Kertiwindu nya sing ngedu para puayah wayah Pandhawa. Eh, blas anak, nanti menungsane teng riko ajeng kacepan. Jar kowe. Sapa iki? Ditepungake wae. Iki Kertiwindu kowe turas Sengkuni. Iya, dasar para nyata. Wah, bagus ora tedhek kaling-aling. Pancen tak jarak duwe niat bakal ngobah-obah kanterman negara Wistina. Wah, bangsa tetek kowe. Apa iki? Iki apa? Iki sepirang-pirang tanu ora tau metu. Mergo aku wis dadi brahmana. Mula brahmana ki aja nganti nyanding marang pusaka ndak tetel kabramanane. Ning mergo ana dapurmu. Nganti ki tak tokke meneh. Iki nenggala ladani, mapan ning epek-epek. Nek aku nesu nenggala ki metu dhewe. Kowe tukang adu kono adu kene. Kowe tukang gawe geger. Ora pantes urip ning negara Ngastina. Ora pantes kowe diwene urip. Sengkake nyawamu kowe. Kowe nusula bapak mwono neng rokok dadi tipeng rokok jahanam setan. So mangkel nyunyuk nenggolo dua se mau duar kuih gede lereh-lereh kaya. Gebera. Tampake truk tau yuwi. Mangkel aku. Gus Dara Janaka. Iya, Petruk.